dagelan anyar ku nek upama nunut truk ya lumrah. Muga-muga engko iso yasa dhewe. Nggih, amin amin. Wis tak dengake. Ngono kuwi mbok upama lho iki tembung upama kok ya. Upama budal pentas nek sesuk-sesuk aja bareng truk ben ketok elegan ngono nyewa mobil siaga desa ora apa-apa. Ya? Napa niku siaga desa niku mobil napa? Yes, bangsane mobil jenazah, mobil ora apa-apa. Oh, ya Kak ngono ya Kang ya. Ya. Aku harus semawur matamu ngono didelok para netizen yang ora kok. Nuwun sewu Pak Sadimin, tahun ngajeng upami bintang tamunipun kalih niki cocok ya. Nggih. Mengke pengrawite nggih niki mawon, pesindene nggih niki. Dalangi kula nggih. Ya, ngene iki lho. Aku ngene iki tambel wirangku ning ndi lho Mas Mul. Aku iki cocok bareng sepuh. Kene. Sodaker 100 moh aku. Dagelan mahal kok 100. Ini. Kawer. Sesuk kena ge tuku bubur. nggih. Niki kados pundi mawon kahananipun ning warga ing Banyudana niki? Nggih. Sedaya Pelok. Sedaya pelok. Yo, sedaya pelok. 100.000. Pak Kadus tasih mirsani ta? Oh, tasih Nembe. Bupati. Nggih. Ana desa Pak Kadus nyontoni. Wah, elok suarane. Suarane jos tenan. Suarane jos nggih. Kaya suarane dalam Joko Sunarno. Nggih, leres. Meh mirip Joko Sunarno Putih nika. Karanggede. Karanggede. Nggih. Budidaya raharjaning warga. Weh. Pak Carik kang penulis. Kompak nang tepuk tangan. Luar biasa. Dan nyenengke tenan iki jaglane. Pak Kadus perintah dawuh Yen Pak Mutin buntel wong mati. Weh, tenan. Jos. jaga baya mreh aman Jaga tirtanipun antum banyu mreh warata kami tuwa ngayomi sagung prodase bareng-bareng Siji RT larase diplengne kowe iki lho ayo Moji. bareng jirolu bareng kabeh yo Ayo. jirolu bareng kabeh RT RW manunggal Ayo, jirolu RT RW larase dipaske larase dipaske RT yo siji loro siap mereka dereng siap lho ono siap siji loro telu muni kapan kono siap sik Iya. siap nggih RT RW manunggal tepuk tangan biar tenan rujak nongko rujake wong edibeni jadi rujak lah kok yo elok tenan lho kita malah payung dagele kok nih Yus muga-muga antuk berkah sama wong Piyai Banyudana besok dadi jagan kondang tok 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 tok